Arane montra-montra nek putrane Mbak Eni. Nggih. Wong-wong do ora percaya. Ora percaya tenan. Anake ayu menik-menik kok mboke kaya ngono. Lah anake diwedhaki kulite dadi kuning. Lah nek mboke? Mboke diwedhaki kok malah dadi kelawu. Waduh. Iya. Piye to, Mbok? Mbok iki mbiyen cek seneng olahraga lari nggih cilik. Olahragane mboke apa? Lari mbiyen. Oh. Lari iki mbiyen mlaku ngene saiki glundung kok, Nduk. Monggo lho Pak Jarik nek badhe. Lho monggo. Ya Jol, kene nek semangat iki blek ngono ya. Kene jo mesake aku. Nyenengne. Aku seneng duwe tangga kowe. Tangga yang bermanfaat. Mbok wong jenenge menungso ku ya mulah maleh kok. Duwe utang es degan 6 ya jane. Mboten pun kula ikhlaske. Oh iya. Jadi hidup bersama dengan tetangga itu harus saling melengkapi. Dan jenengan Iki arep panjerne wayangan ning MTU iki lagi ngatur jadwale sing tumbuk ngono. nggih. Iki kowe dijak, mula kowe dites nek gelem kowe degan ya tak jak. Nggih. Ternyata gelem berarti ya tak jak ning MTU Jakarta. Kula niki dites kok terus ae. Ora ana hasile belas. Nggih Pak Igit pun ora apa-apa. Jadi hidup bersama tetangga itu harus melengkapi. Betul ya. Saling membutuhkan. Iya. Wong urip ora iso dadi siji, wong urip ya ora iso nyukupi dhewe, kabeh perlu kanca lan kancane. Nggih. Nyenengne tenan. Yayi kene lapangane iso kebak. Sampahe ya ting telecek ketok nek penontone ya akeh. Nggih. Jenenge lapangan iku amba Pak Igit nggih. Jenenge lapangan Sawung Galing. Nggih. Leres. Bu Yuyun Sumirah ngacung-ngacung jo pengen nembang. Ngaten to? Nggih. Nggih, ket sore kok ora unjuk gigi. Sugeng enjing Bu Yuyun. Sugeng enjing Mas Bagus, Oh, Mas nggih. Gareng, Mas Petruk, Nggih. Mas Jolang. Sugeng enjing Bu Aduh, sesepuh iki ya asepe saya ampuh. Bu Yuyun iki sesepuh. Nggih. Nek kowe dadi sesepet, Ora seneng neh. seneng asepe iki iso diampet. Lah, ngono. Lupute diampet ya diamput ngono. Nyuwun berkahipun Bu Yuyun. Wah. Nggih. Cawisane angger sinden sepuh ki kacang ngono ki wah. Wis tenan. Tenang. Siji capaki kacang, loro cepaki Lenga putih. remason apa lenga putih. Ngono delok-delok dulitke gulu, delok gulu. Nggih. Karo Dek Kritik. Nyuwun berkahipun sinom parijata kemawon. Nggih. Wayangan iki nek dereng metu sinom iki rasane kurang afdol. Nggih. Cara panganan 4 sehat 5 dereng sempurna. Leres aja lah. Nano. Cakepanipun amenangi jaman edan nggih Bu nggih. Iki Nggih. jamane edan. Sumben iki wis 2030. Kuwi perubahan drastis mula kudu persiapan. Awake dhewe ndak Wayangan iki sumben mung sediluk-sediluk mulai jam 8 rampunge jam 2 apa jam 1. nek perlu bar magrib mungkin bar isak rampung. Iso bar isak mulai 2030 iki tatanan berubah. Ngono. Nggih. Nggih. Yogane iki wayangan sumben iki kira-kira yogane mung 10, 12 wis. Nek perlu ditabuh MP3 ngoten niku. Ya ora jenenge adat kok ya. Niki sing diarani ben gambuh ngeten niki. Iya ya. Nggih. Sumben ketoke wis ora nggo dagelan. Dagelan iki metune Pas nata sajen ngoten niku Nata? tok. nata sajen nggih. Sapa glonder? Elah. Dagelan gawan genset ngono hormat-hormat barang. Glender. Nggih, ya. Sinom Bu amenangi jaman edan. Wah iya. Tak kira Jumadi kok iso bulan karo Jumadi. Nano. Jaman
kompak sindenku ya, Jo. Nggih. Anggere karo daharan komplit, Nggih. terus siaran kompak Pak Igit. Nggih. Kowe mau liwat ndi kowe mau? Kula wau liwat ngandhap Pak Igit. Oh. Nggih, wong saking Juwana terus mriki. Nggih, nggih. Kepor iki ya kanca-kanca barongan Celuwak ya senenggane komplit. Nggih to? Nggih. Eh. Bar pentas terus nderekke mriki. Tung dendang jeleng. Barongan Celuwak iki ora nate prei lho Pak Igit estu. Alhamdulillah Nggih, nderek seneng. tanggal 21 Maret nika walah. Terus pemaine barongane ngantek nglothok kabeh jane. Nek barongan nglothok takon nyilih ndasmu ben iku ndas barongan. Aja diobat abitke walah. Sitok niki tak wet-wet. Nggih. Lanjut Bu Yuyun. Sang ora prayoga limbing maya suarane Bu Yuyun isih awet ya, Jo. Nggih, kecilik suarane kok nggih awet lho, Pak. Kecilik. Bu Yuyun niku nyinden kuwi wit yuswa 24. Oh. Weh, Ngantos sak menika 50 pinten Bu Yuyun sak menika? 58. Wah, imbang karo kowe, Jo. Kowe 57, Jo. Pitu Pak Igit. Wih, kowe 3 taune swidak umur kowe. Nggih. Ayo. Jane karo Bu Yuyun kuwi ya imbang aja kowe. Umpama dadi garwane Bu Yuyun ya pantes. Wah, ketemu jolang, Pak Ragil. Bu Yuyun sing mboten purun dijak imbangan. Oh, ngoten. Mboten sah. Nggih. Dadi adikku wae. Nggih. Mbake. Wis padha-padha Karo Mbak kok arep nakal ya, Jo. Putune nek awor niku wis wah. Wis do nyuwun jajan. Mbak kok digodha. Lah nggih, monggo Mbak. Mbak yo enak ya, Tru. Lah kowe. Jajane to Pak Igit. Lanjut, Mbak Bu. Boyaka tuman Wah, sing nembang Bu Yuyun. Sing ngenong Patrick. Bisa ngeroe. Sing ngenong kaya aku ya aja kaya. Sapa? Kaya Bagong aja. Lucu lho kuwi sing ngenong. Lanjut, Bu.
ingkang godhong kambil entuk dening blarak mula aja nabrak-nabrak ya Nggih. sok digaweke senggaan sing apa jenenge dagelan-dagelan Nggih, nggih. Pak. dagelan kali amba urip pisan kudu utang ngono ya jenenge Kok entuk yo- dene utang entuk dene julang oh ang entuk ang Oh kok dadi ang ya? iya lanjut piye ya Sulang terus utang lah kuwi. luwe nganggo dientrek-entrek ngono ya Ane sing dadi klangenan nggih niku to Pak iki. nggih Ketoke sepele ning nek ora disuguhke iso dadi gawe. nggih laras nembang jo ngadeg jo Nggih. kowe milih mboke apa anake Alah kula niku pun anake ya kula nek pajar ngenten iki apa ae masuk Pak iki. kowe sak temune Ya, nggih iki mboke ben jablas anu jablas ning endi jablas lungguh. oh Anake ben nembang. nah Lah engko nek ana sing kurang mboke menilai engko teko omah karek aja ngono nduk ngene nduk ngono. mayang ya ibu ya omong ae oh galak anak ya rumah sangu kowe ora ngerti mayang SD SMP ngono tombone ranjak tombo kowe cah lanang Oh, nggih. Numpak senengane celonan Levis ora tau duwe rok ora tau ki cah iki rokan mawon geblak iki nggih Pak iki. heeh iki biyen prejengane wis kaya cowok iki biyen Terus ngene iki serana wong wani yo. Kene Dek, kene Dek, kene Dek, kene Dek. ning ning nong panas mlaku ora nggawa payung sandali diseret lamaan linentung Surabaya gegek musine Madiun Jakarta janji rukun tetap kita Pergi ta? oh, iya. Selamat pagi Nduk Mayang mau mriki kali sinten Nduk diterene nih Bapak oh nggih Aja iki larise ran jamak Jawan campur sari sore klenengan bungi campur sari terus bablas rene. isih enom kok Pak Igit. Nggih dijaga kesehatane. nggih Pak Nggih. Ah, wis kok nek kadung. Mbokne ya esuk drep sore usung-usung gabah. Awan isih nyelepno. Walah. Sore isih adol kok isuk niki wis ning pasar. Dodol apa? Kita tel nggone-nggone padi. Nembang Nduk bebas Nduk arep nembang apa nganggo Awakmu bawa. bengi iki bebas terus pokoke. bebas Bebas. Nembang apa sing Mengke mengke penak. pamundutan saking Pak Haji Sanusi Jambi mengke dipinangkani mengke. Nggih, nggih, nggih. Gitu. Nganggo bawa men kanca-kanca. Nyu jakrane ngrat iki mati ngambian. Oh iki ana 7 personil sing anyar diterak-keren iki. cek num-num Pak Asline tuwek-tuwek sing tuwek do pamit iki sing malah nom-nom. oh
sing cek pancet ya, sing gender tok to. Oh iya. Karo sing Oh iya. karo sing gampang ya pancet kuwi. Oh nggih, Kak. Sesuk kok pancet kabeh. Hmm. Yuk, Bawa. Nganggo bawa. Slendro songo. Arep Nah, mung pelok ya ora apa-apa manut kowe. Bapak manut kowe. Kerasan ning Solo. Lah iya. Nggih. rasaning Solo nggih. Nggih. Ya iya. Saiki jawabane pokoke nggih. Iya. Pocong nek paling cekak kuwi. Nano. Oh, sinam glendal. Ning. Nong. Ki penari jaranan bareng biyen Jo. Ki biyen penarine Guntur Seta rumah samu. Lho. Lho. Jaranane maskote Guntur Seta iki. Asam. Asam. Tung dendang jleng kuwi sing mene contoh gerakan mayang biyen sing ngono. Oh. Zaman biyen. Mbokmu ya penari guntur bledek. Nyamber cengelmu. Aku endo. Ayo nduk mayang. Manismu kanggo jiwa Kan iki putrane wis loro. Loro napa telu Mbak Mayang? kalih Pak. Oh iya, Dik. 3 isin. Iya. Sawung ki like kok ya diitung sisan. Oh iya. Angger like momong kok diitung sisan kuwi. Lah cilik-cilik nglumpuk telu tak oh iya anake Mayang. Oh jebule sijine anake Mbak Eni. Mbok iki angger nanep ngisor wit gedang dadi kok. Nang nonane. Wah. Agawe ruciting joget bajidor kahot apike Mayang. Kok jenengan ngertos, Pak? Lho aku iki nggarap tugas sih karo nyetel ndek bengi ning Kediri. Wah. Alah, Pak Igit iki garapane akeh, Nduk. Oh. Tugas ora tugas garap terus. diguarap kabeh ya. Iya. Sapa Iki wis apa-apa digarap kok seneng sapa-sapa garap digarap. wis pokoke. Oh iki Pak Carik. Badhe nderek nembang Pak Carik. Oke, monggo Pak Carik. Oh, Pak Susanto. Upama munduta rokmi Arane montra-montra nek putrane Mbak Eni. Nggih, Wong-wong ora percaya. ora percaya tenan. Anake ayu menik-menik kok mboke kaya ngono. Lah anake iki diwedhaki kulite dadi kuning. Lah nek mboke Mboke diwedhaki kok malah dadi kelawu. Waduh. iya. Piye to, Mbok? Mbok iki mbiyen cek seneng olahraga lari nggih cilik. Olahragane mboke apa? Lari mbiyen. Oh. lari. Lari ki mbiyen mlaku ngene, saiki glundung kok, Nduk. Monggo lho Pak Jarik nek badhe. Lho monggo. Lho kok monggo-monggonan. Lah nggih lah nek menek badhe Rapiak derek meneh. nembang ya. Imang ngece kowe. Kon maca jarak jauh. Ya nek maca sakmene yo kadohan to, Mama. Tartamtu
ngece Melani. Lila isih wani ngene Melani langsung ditutuke. Oh. Melani masih butuh waktu penyesuaian. Wong Melani ki anggere ape omong dilirik tok ngene wis mboten. Saking Bapak Sutaji Ketua RT 15 Dukuh Gading nggih. Nyuwun ninggal katresnan. Oh nggih Pak Susanto siap nggih niku. Ninggal katresnan yo jumbuh kan request saking Bapak Haji Sanusi Jambi. Nggih. Lanjutke Nduk. Ibarat wong numpak mboten wonten. Mboten wonten. Enten sing gadah. Ampun. Jajak. Ha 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 ha. Ngono. Nggih Bu nggih. Mbak nggih, ora apa-apa nggih Mbak nggih. Ha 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 ha. Dadi Kuwi kutut manggung. Piye? Kutut manggung lah. Apik iki lucu iki. Sewengi iki lucumu gor iki tok. Ora apa-apa ragawan kok. Wis aja melu aku. Ayo degan lho. Aku mau ngirimi neh lho. Iya aja. Dugane dieling-eling terus dagelan laris kok. Sakwite lho, Nduk. Lho, Iki sakwite. masamu. Omongane Julang bener. Wite klopo wis diteri loro, sak wite loro tak tater. Apa kambil jejer langgar iki nggone Julang. Tak eling-eling aja. Tanduran konggonmu tak eling-eling. Sok ben ditulisi degan jolang ngono. Iya, iya. Nah, Prau lumampah tanpa welah. suarane wis plong ya, Jo. Nggih. Wong ancen wis dinggo kok Pak iki. Gak ge ameh muni wis plong. Ora maksude wis plong wis dinggo kulino nembang. Oh. Tak gorok kalau malah. Aja ayah engko nek mati lho. Kok nek urip ayah engko nek mati ayah yo ngono. Kuwi Allah ya. Oh alah yo ta. Ing madyane jala nidi temah gonjing anggen jenging paku lingan. Lebokke gubuk asmara gitu ya. Wah. Aku kuwi seneng lagu gubuk asmara. Sejarah nggih Pak Igit. Oh, weh anggere. Iki nek sing senenge nggo napa to Pak Igit kok lalah. Ae lho. Males aku. Ora gawan Dek. Wegah aku mau jak setelan. Ya wis nek ra disetel ayo, Nduk. Ya. Nganu buka saking Mbak Mayang terus digarap gerobokan. Ngono, Ndra. Yen lewat tak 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 oh tak. Bar kuwi terus dinding dutke. Oh. Yen lewat. Sing ngendang kok saya num ngono kuwi jamune sapa ya?
Salah. Jamune apa? Oh, jamune apa? Sing ngendang Ciblan apa Jaipong? Lho, ciblon. Oh, Mas Bare Wisanto. Oh. Lho niku piyayine tawakal, Iya Allah. sabar. Masya Allah, tabarakallah. Saestu niku. Sinaune niku mung nyirambahi ngajine mung nonton koi. Koi niku dienggo filosofi. Oh, nggih. Koi apa koi? Kuwi, Pak. Kuwi ya niku Mas Bari niku wonge lurus. Siji Mas Bari, loro bapak iki wonge. Dadi lurus ketemu lurus terus semayan. Yo, iya. Lho kula karo Bari niku padha Padha luruse dadi. padha luruse kok padha selerane tak sikut lah. Padha luruse. Oh. Aku coba anu Kak Bari diangkat dadi adike Pak Dalang. Ora. Monggo Mbak Maya. Nah, ayo Dik tinggal dadi sing apik, Dik. Ayo Dik. Ayo Dik. Nenone. Yen liwat aku kelingan lupa kae biyen tak goleren ning sagak kebak tulisan warna aku udah isih lagi Dangdut ke Mas Terang. Yen liwat aku kelingan ku bekae biyen tak goleren ning sagak kebak tulisan warna abang tanda isih lagi senange ku bekas marang biyen kae aku adem tresno tanpa bentan tanpa kesat betabeti kekaman asmara Bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumakan saiki Bubuk kae kebak crita tengah wengi nganti gagat rina Oke. Catatan sajroning ati datan untur saya merhati aku kowe dadi kerwat marga lirik ing gubuk asmara Makasih Nduk Maya. Makasih, Kuwi makasih. biyen nek cilik mayange nek nonton aku iki lho kuwi ning kono kuwi ngetutke mboke Oh. kaosan cilik ngono iki.
Kaosnya mesti sak menten ini Pak Igit nggih. Gambare kaos Hello Kitty yo dilewer. Tulisannya Hello Kitty. Hello Kitty. Ya.